Prajurit, sok-sok.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. La haula wala quwwata illa billahil azim. Amma ba'du. Wonten pangasanipun para pinispuh sesepuh telah kaspuan ing dusun Wendong-Blumbang ing mrikan tansah kawula hormati. Lan ugi boten katalupen dumateng penyanipun Bapak Kepala Dusun Wendong-Blumbang ing mriki ugi ingkang tansah kawula hormati ingkang tansah kawula mulyakaken. Lan ugi dumateng penyanipun Bapak Ketua Rombongan karya manunggal saking dusun Ngrindingan Desa Banyuroto penyanipun Bapak Manto ugi tansah kawula hormati. Lan ugi dumateng sedaya para paraga para krida ugi ingkang tansah kawula hormati saha ingkang tansah kawula banggaaken. Lan ugi boten kesupen dumateng sedaya para pamirsa kakung Semawana Putri ingkang tansah kawula hormati saha ingkang tansah kawula tresnani ugi ingkang tansah sedaya nguri-uri nderek yen makya mahargya yen nderek ngregengaken yen menika wontenipun pahargyan ing dalu menika. Shalawat dan salam ugi tansah kawula sunjungaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita antu-antu syafaatipun minjang wonten ing yaumil qiyamah. Allahumma amin. Para bapak, para ibu, para rawuh ingkang tansah kawula hormati. Dene kawula wonten ing mriki kama wonten cumantaka wonten sanipun para rawuh sami. Saestu kawula minangka wakilipun inggih menika kadang kula Dekwanto sekalian ingkang kawula saperlu badhe ngaturaken menapa ingin dados rencaning manah ingkang ing semangke badhe kawula aturaken. Para bapak, para ibu, para stresna ingkang tansah kawula hormati. Ini saderengipun kula tansah ngaturaken sugeng rawuh dumateng para pamirsa kakung putri saha sedaya saking rombongan karya manunggal ingkang sampun sumadya rawuh lan badhe yen menika paring hiburan dumateng para rawuh sami. Dene salajengipun penyanipun Dekwanto sekalian wedal ingkang sampun dipun leksanakaken kula wau enjing yen menika Dekwanto nggadahi kersa inggih menika nyunataken putranipun ingkang nami Radit. Bilih sampun dipun leksanakaken kala wanjing jam 09.00. Lah pramila Dekwanto sekalian tansah nyuwun dhateng para pinispuh sesepuh dalah sedaya para pamirsa kakung putri ingkang saperlu Dekwanto inggih nyuwun doa pangestunipun inggih menika putra ingkang sampun dipun sunataken sageta dados lare ingkang saleh, lare ingkang bangun miturut dhateng tiyang sepuhipun.
Dene salajengipun wonten ing saat menika kula minangka wakilipun Yono Kadang kula Bapak Juki. Bilih wedal ingkang sampun kawuri. Ya panjenenganipun Bapak Juki nggadahi raos remen dhumateng wayahipun bilih binjang menawi nyunataken badhe ngilir rombonganipun piyambak inggih menika karya manunggal wonten ing dusun Grintingan. Dene wekdal nalika samanten nggih namung nggadahi raos tresna dhateng wayahipun. Lah pramila wonten ing titi laksana menika piyambakipun Bapak Juki saha saputranipun Dik Wanto sekalian yen kapinujon yen raos remen nampi bingah bilih saking pangandikanipun yen Bapak Juki nalika semanten wonten ing dalu menika sampun dipun laksanakaken sedaya rombongan yen sampun kiprah wonten ngesanipun para pamirsa sami. Pramila pangandikanipun panjenenganipun Bapak Juki nalika semanten menika wonten ing dalu menika sampun dipun laksanani. Mugi Allah Subhanahu wa taala saged paring barokah ngridhoi menapa ing dados pangandikanipun panjenenganipun Bapak Juki nalika semanten. Lah pramila inggih mboten katalupen malih panjenenganipun Bapak Juki sekalian panjenengan Dik Wanto sekalian nggih namung nyuwun wonten ngesanipun Allah Subhanahu wa taala saged rombongan saking dusun Grintingan ya saged mangke saged nglajengaken yen menika wontenipun karya manunggal wonten ing dusun Grintingan saged ngrembaka rombongan saged kiprah saha saged wontenipun persatuanipun nggih saged mangke saged ajeg ampun wonten sambikala menapa saged mangke wonten ing dusun Grintingan saged mangke berkembang ingkang kanthi sae yen wontenipun budaya karya manunggal. Para bapak, para ibu, para rawuh ingkang tansah kawula hormati, bilih wonten ing dalu menika piyambakipun Bapak Juki menika badhe ngluwari menapa ing dados pangunek-unek nalika semanten mugi Allah Subhanahu wa taala ngridhoi saged lebar luar wonten ing dalu menika. Lah pramila kula matur dhateng para pamirsa sami yen sedaya minangka kula suwun dados paseksi bilih menapa ing dados pangunek-unekipun panjenenganipun Bapak Juki wonten ing dalu menika sampun dipun laksanani lan saged pikantuk ridhanipun Allah saged ndadosaken sarana yen menika panjenenganipun Bapak Juki sekalian saged mangke pikantuk rahmat saged panjang umur, panjang yuswa tiyang sekalian saputra wayahipun. Lah pamila monggo panjenengan sedaya kula suwun minangka dados paseksi wonten ing saat menika badhe dipun luwari kanthi syarat mangke panjenengan sedaya kula suwun pangandikanipun tigang kecap luar-luar ngoten nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Sampar mangke tali mangke mugi Allah Subhanahu wa taala kanthi raos pangandikanipun Bapak Juki wonten ing dalu menika sampun dipun laksanani lan saged luar wonten ing dalu menika saged para pepunden ing Grintingan saha ing Blumbang mriki ugi saged ngelaksanani
paringi paseksen bilih ning dalem menika sampun luar nggih. Monggo sareng-sareng luar. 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 Para rawuh ingkang tansah kawula hormati mekaten kala ingkang dados pangunek-unekipun pun Bapak Juki sampun dipun laksanani nggih. Para bapak, para ibu lan sedaya para krida saha para paraga lan kawula nglajengaken menawi dados atur kula yen menika minangka wakilipun Dik Wanto sekalian. Lan mbok bilih Dewanto anggenipun ngaturi rawuh dhateng sedaya para rombongan karya manunggal, mbok bilih anggenipun paring panggenan kirang nuju prana lan ugi pasugatan ingkang kirang sae. Lah pramila Dik Wanto sak keluarga saestu kawula suwunaken pangapunten. Lan atur kawula mboten saged panjang lebar lan pilih anggen kawula matur wonten kekiranganipun saestu kawula nyuwun lumituring bumi samudra pangasami lan nderekaken sugeng mreksani mangkih ngantos sakpurnanipun. Lan kula akhiri billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sok